Production. King Production. Studio Area. Studio Area. Korea. Siapa cek? Nok babuk sing raja iya. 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 Nok babuk. Sampai kapan kang kula menungguni najan rambut iris ganti putih. Cinta sejati beli bisa diganti. Sundeman ing kakang beli mari-mari. Sengajana maksa sing kaya apa. Ora mungkin mimpi bisa jadi nyata. Kita wong loro wis pada demene. Mung sayang langkah restu tuane. Nok babuk sing raja iya. Nok babuk sing raja iya. Nok babuk sing raja iya. Nok babuk Om Toyon. Nok babuk sing raja iya. Nok babuk sing raja iya. Nok babuk sing raja iya. Aja cilik hati
apa